Dalem sampean kok iso nggawa beras barang kok ngendi tasan? Alhamdulillah oleh rezeki. Alhamdulillah. Rezeki kok omah ngarep memang pas nyelipne dilalah pas aku liwat. Ya toh gek selipane neng gini dhewe. Akhirnya aku ya duwe beras no. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki neng gini rong sasi to, Dik. Wis kena. Nek ya. Alhamdulillah. Iki Dik bayar SP-ne cak loro. Lah sampean wis oleh duit? Wis mulai tak silihne kancaku. Iki lek ku nyemayani penak. Lek ku nyemayani lek pitikku payu aku ning ngono. Berarti penak ya toh. Semayanan pitikku payu. Engko lek pitikmu ora payu wis tak joli pitik aku ngono. Lah kuwi iso ae. Pira wi mau? 1 2 3 4 5 iki SPP-ne cah loro. Gopek. 500, heeh. Terima kasih. 100 iki aku lan kowe ya ora duwe cekelan, iki cekelen ae. Alhamdulillah. Matur suwun, muga-muga rezekimu lancar. Amin. Awake dhewe sehat. Amin. Perkara utang sesuk kena disaur adol pitik. Amin. Ya, Pak. Matur suwun. Ya ngono lek cekelan duit ning ati ayem. Ya. Cekelan tangan, ning ati urung tak ayem. Tenan, cekelan duit ning ati ayem.